Dodo ora guyu blas. Lah kok wacem-wacem. Kamu ini kamu ciluk badala. Ciluk baru waduh patane kecil. Waduh, waduh, ajur, rusak, apa gunung rusak, wah, orang kaya adat sabene iki kok rasane panas sumuk, iki ana apa yo, wah, cilaka iki. Waduh, sandung aku. Waduh. Lara tenan iki ora ajar. Ora roh aku. Wah. Kowe kok sugih kendel bondoani, Gus. Kowe wis wani-wani ning ganggu papat gunungku kowe. Kowe yo cilaka musuh aku kowe. Tak gawakno iki lho. Musuhmu godho sing sakmene gedene kowe. Macem-macem kowe. Kapan ana? Yo! Lho. Ora ndandek. Anjen ora tak itungi arek. 1 2 saya kene udah kok aku kowe. Wah. Sajake ana menungso arep jajal karo golongane jin kuwi. Kowe Gus. Kowe nah sing arep jajal karo aku kowe. Kowe kena sumbar. Kowe digodho karo adikku sing sakmono gedene ora apa-apa kowe. Iki lho musuh kowe sing landhep, kowe tak tampani bres tembus kowe. Wah. Ayo, tampan lagi. Yut! Waduh. Bisa kas? Yut! Waduh! Aku kalah, berbangsa kalah. Wani ning obong menyang. Kowe arep jajal karo aku kowe. Durayai. Waduh, cilaka wah. Sembrono.
sawang nggih pun mukti wibawa. Ageman nggih sampun sae. Kok dadak isine mung semedi lan semedi. Nah niki ingkang dados tandha pitakone sak lebeting manah. Lajeng menapa ingkang dipun gayuh menapa ingkang dipun tinggali. Nah, panjenengan sastu kaliyan pangeran. Dadekake tandha pitakon sak lebeting atimu. Panjenipun wonten Yen kegayuhan bondo lan donya angkat lan derajat sawetara cukup. Anggonku mempun semedi meminto karo panguwasaning Gusti kang akara jagat. Mung aku kepengin ngerti wewadi kang sinimpen ana ing negara Singasari. Perkara sedane Kanjeng Rama Sri Rangga Rajasa Batara Harmeng Bumi ya kenar yai. Nanging anggonku meminta karo panguwasaning Gusti jangkep 40 dina 40 bengi durung entuk pangsiting Gusti kang wewentehan mungguing aku ya. nggih. Kula saged ngraosaken saklebetipun manahipun Kang Mas Tohjaya niku nembe nandhang pepeteng saged padhang menawi panjenengan sampun mangertosi larikan lan lembaraning sejarah tiyang sepuh panjenengan ngoten. Pancen kuwi bener. Kaunono Windonono. Boten badhe panjenengan pikantuk pangesting Jawa. Yo kene sliramastur Kang Pewon. Kula gadah margi. Ora dalan. Prayoginipun panjenengan nimbali dumateng Waludu kemawon. Dasar komat alit ngantos dewasa menika tansah dipunelincing kalian Waludu. Sinten ngetus menawi Waludu ngertos padha wadinipun wonten ing Singosari. Demang Waludu. Yen katurmu kang kaya ngono, pun Kang Mas njaluk sowane Demang Waludu ana ing sanggar pamujan kene. Panggenan kula teng isor. Kula mboten tau linggih teng dhuwur. Sebab Kula linggih dhuwur niku pendhane cukur. oh ya wis sakarepmu. Mang Waludu. Nggih. Wis ajek kowe Waludu. Ya ajek larat terus kula. Siji mlarat, loro rekamu ajek elek terus. Nggih, elek-elek ya rada lumayan. Sing penting awake sehat, Kanjeng. Kaya ngono. Nggih. Rupa elek sing baku awak sehat. Nggih. Kene. Nek awak sehat, Yo, mangane akeh. ngono. Nek mangane akeh wareg. Wareg. Nek pun wareg. Nek mesine cedhak lawan aku, Mang Waludu. Boten lah mengke kualat. Ana ngejati. Ora apa-apa. Boten Sing apa. dawuh Pangeran Tohjaya ora bakal kualat. Waludu. Boten kualat. Ora. Kejamin ngoten. Kene sekarang. Nggih, nuwun sewu. Kula tak lungguh mriki mawon. Ora apa-apa. Mang Waludu Wonten napa niki kok rame-rame? mesti kaget sajroning atimu. Kowe ndak kersakake supaya sowan ora ing pendopo, ora ing dalem kasatriyan ning sanggar pamujan Waludu. Leres kaget kula. Aku kepengin mitrang kelawan Waludu.
Perkawis napa niku? Perkara lembaraning sejarah ing Kraton Singasari. Lembaran sejarah Singosari Ya, niku kathah sanget ingkang dipun kersakaken sejarah sing pundi? sejarah wewadi kang sinimpen ing negara Singasari perkara sedane Kanjeng Rama Sri Ranggah Rajasa Bathara Harmeng Bumi ya Kanjeng Rama Kenaro. Prabu Kenaro. Ya Boten. Perkara gedhe niku. Niki wewadinipun negari. ya, Cara tembunge rahasia negara. Wah, boten wani kula. kalau Katon kowe ngerti gelem buka lelambaraning sejarah uripmu aku sing bakal tanggung jawab mati lan cilakaning kowe wae. Urip kula kepenak orane mati cilaka jenengan sing tanggung. Aku tanggung jawab Pangeran Oh Jaya. Kejawi ning ngoten. Kejawi nek wonten sing tanggil jawab, Ya, kula nggih purun cerita ora ngaten. ngono. Dongeng yen kowe ngerti lembaran sejarah wae. Nggih. Menawi jeng Pangeran Tohjaya, Pangeran Sudatu, Pangeran Regula purun tanggil jawab, kula tak cerita sambung sedanipun ingkang Rama Prabu Ken Arok. Kaya ngono Pak. Nun sewu lho. Ya, Sejarah niki mboten sejarah ngawur. Kula niku duwe dasar, duwe babonan. yen ngono ora angger-angger crita ning duwe dedasaran. Nggih. Gumathuk Leres. kaya ngono. Ngene niki kula jupuke saking kitab Pararaton. Kitab Negara Kertagama. Oh, kitab Sotasoma. Yen ora angger-angger ampiak Tenang, rapi awur-awur. Wonten bukune. kaya ngono. Bukune niku judule Pemugaran Persada Majapahit. Kaya ngono. Oh, mboten angger wong duwe buku niki. Sabanjure dongeng sing cetha tur gamblang wae. Niku ora ngaten. Niku kedadosan ing taun 1222. Nganti 1227. Lho, mung 5 taun. Sri Ranggah Rajasa Bathara Sang Amurwa Bumi. Niku gelare Ken Arok. Bener. Lah Ken Arok niku sinten? Sopo? Ken Arok niku anake Ken Ndok. Oh, kok malah guyu. Iki diceritani sejarah kamu. Iki tenan yo. Nek bukune ditulis ngono. Yen Ken ngono, Arok kuwi anake Ken Ndok. Aduh guyu. yen ngono simbahku kendhok. Ken Ndok. Sabanjure wae. Biyen Ken Arok niku kondang maling. Yo, nggih to? Bener. Terus Ken Arok niku diupakara dening gurune Danyang Loh Gawe. Danyang loh gawe sapa? Nggih. Niku paran-para saking luar negeri. Negara Hindustan. Hindustan, Bener. India, Danyang Loh Gawe. Sawise Ken Arok dadi brandal. Kula pendhetke saking Bapak Tumapel. Nggih. Bapak Tumapel. Ya, ya ora dadi apa. Oh, nggih. Dioyak-oyak wong Tumapel Ken Arok niku. Diayomi Bapak Danyang Loh Gawe.
terus disuwitakno wonten ing tumapel. Rikala semanten tumapel sing ngasta sinten? Sapa? Tunggul Ametung. Akuwu Tunggul Ametung. Lah saderenge tindak teng tumapel, Danyang Logawe niku ora duwe anak wedok. Jenenge Ken Umang. Niku tipe bojo kalih Ken Arok. Ditinggal suwita teng tumapel. Lah tumapel niku Tunggul Ametung nggih duwe garwa. Jenenge Ken Dedes. Ken Dedes. Tenan iki. Ora ngapusi. Tenan no. Ken Dedes. Nah, yo. Nah, gitu. Sawise kados ngaten. Ken Arok kepranan kalih Ken Dedes. Mergo Ken Dedes kuwi pawahan wanita maheswara. Aja guyu. Nek crita dongeng iki aja guyu, sing serius. Lah nggih niki mboten ana. Dedes wanita Pawahan maheswara. Maiswara. Mergo titikane pawahan maheswara. Niku wong wedok sing wetise mencara. Dhisik Nggih, Prabowo. rikala Ken Dedes numpak kereta. Medhun saking kereta, jarike nyingkap. Ketok wetise mencorong prabane. Niku jenenge wanita Adanares Wari. Apa kaliyaning wanita kuwi? Sapa sing rabi wanita kuwi dadi ratu? Nuwun Lho nggih ha. sak banjure Ken Arok kelampahan mundhut garwa Ken Dedes. Kelakon Tunggul Ametung muntuh tumapel. Tumapel diboyong dadi Singasari. 1228 Ken Arok dadi ratu. Nganti 1227 mung 5 taun. Dadi Ken Arok niku gadah bojo kalih. Setunggal Ken Dedes, angka kalih Ken Umang. kanjeng ibune Pak. Ibu dalem. Nggih ta? Ken Arok Daud lan ibu dalem Ken Umang. Niku gadah putra sekawan. Panjenengan Pangeran Tohjaya, jeng Pangeran Sudatu, jeng Pangeran Regula. Sedisi sapa? Sing siji wanita, Dewi Rambi. Teng wingking nembe tilem. Nuwun. Lanjute. Lah nek Ken Arok niku dhaup kalih Ken Dedes. Niku nggih duwe anak sekawan padha mawon. Kang sepisan Pangeran Maesa Wong Kateleng. Angka kalih Pangeran Guning Bayang. Sing angka 3 Pangeran Panji Saprang. Dene angka 4 nggih wedok. Namine Dewi Rambi. Meh padha. Nek wau Rimbu niki Rambi. Nggih ta. Dadi nek sampean niku nek kalih Maesa Wong Kateleng niki kena diarani dulur asu. Tegese dulur asu. Tunggal suson. Susah. Nggih ta? Padha pake beda simboke. Dulur asu, dulur kandung sampean iki. Lah nek karo Kang Mas Anusapati. Nek kalih Prabu Anusapati wong liya braya. Yo gene kaya ngono. Lho nggih no. Prabu Anusapati niku putrane Tunggul Ametung patutan kalih Ken Dedes. Mboten wonten hubungan. Wong liya braya sampeyan. Kejaba nek kalih Maesa Wong Kateleng niki wonten hubungan sedulur. Ayo karo Nggih. Kang Mas Anusapati beda-bedakake kawan aku Bang Cinde Bang Cilat. Nggih mawon. Sang Prabu Ken Arok seda. Ning sedane niku mboten dipundhut kalih Gusti kang gelar jagat. Kula sing enak. Sang Prabu Ken Arok seda dipateni liyan. Dipateni yo. Nggih.
mateni Prabu Kenarok niku jenenge Demang Batil. Demang Batil. Nggih mung sak Demang. Demang Batil ki sapa? Demang Batil niku lak kakang kula. Demang Batil sedulurmu nek ngono kowe pelok mateni. Areng aku ngerti gegolengane ana sambung rapete karo kowe. Ampun sesuk. Ampun sejarah ya. Mungkin awake kula panas, gitu. Nek kula katisen ora doyan sego tempe karambutan. Sekowo, Tempe. saiki Demang Batil makane ning ndi? Tak longgo getihe. Demang Batil pun pecah. Nek Demang Batil mati kowe yo Demang. Ampun ah. Sampai kepengin ngerti sejarah selanjutnya napa mboten? Isih ana. Wis wonten ah. Kok kok isih ana. Nek kula mati ketoprak hebat. Loh, loh. Sing kok apa iso? Nek awake kula dhewe. Mangsa ku mangkel karo aku. Kowe ana ing dalem kasatriyan sing bayar to Jaya. Alah ora ngandel. Sing bayar aku. Sing gawe. Sing gawe sapa? Ora. Sing kowe gawe iki lanang wedok. Negara Singosari iki betku. Aku. Alah ratu ketoprak. Bang Maluku. Wonten napa? Yen isih ana bacute sejarah iki enggal dongengke ben lega sajroning atiku aku. Mangger sampean ora ngamuk tak dongengno. Ora ngamuk. Sedika. Hei, ini Mas kowe. Aku seneng iki ana cewek-cewek. Benengane wong kesusu nesu kok. Dereng rampung kula cerita. Sapa wonge sing ora surat? Demang Batil niku pancen kakang kula. Ya. Mati sing mejahi Prabu Kenarok. Ning Demang Batil wonten sing perintah. Sapa? Lho ngoten lho. Ora karepe dhewe. Boten karepe dhewe. Sapa sing ngono? Ning nggih ditata ampun nesu. Ora. Kula tak malaka mawon. Ya. Demang Batil wani mateni Kenarok mergo diperintah. Perintah. Lah sing perintah sapa? Ya. Sing perintah niku mboten wonten kaliye. Sang Prabu Anusapati. Mas, aku sopati. Ora sambel akal. Rae wae Mas Ansopati. Sampai kena terus aku kebuat terus. Mang Maluku. Jebul sedane Kanjeng Rama ten aro kang renah kang Mas Ansopati. Leres. Yo kene akan longgo gedhe mbok candhek wae. Nuwun sewu. Kula nyandhek niku wonten dasar ingkang mata. Dasar apa? Sang Prabu Anusapati saniki dijanggung dewane. Nek panjenengan kaijenan kepanggih lan Sang Prabu Anusapati tan monggo kuliya. Mergo saniki Sang Prabu Anusapati kedunungan pusaka. Saka apa wae? Kiai Gandring nggih Kiai Margapati Kejawi. Kejawi nek panjenengan kedunungan Kiai Gandring gampil anggenipun mejahi Prabu Anusapati. Carane aku son duwening Margapati. Carane kudu dicolong. Colong. Nggih. Colong. Bola bali kowe ngalangi aku, Bro. Wes
Panjenengan menika pangeran. Pangeran kok nyolong. Napa meneh gedung pusaka sing jaga prajurit Singasari. Apa aku sing nyolong? Iya, aku sing nyolong. Nggih padha ae pangeran. Ayo. Ampun. Padha-padha pangeran. Sing nyolong sapa? Langkung prayogi panjenengan ngrawuhaken ing ibu. Dewi Kengumang. Nuwun priksa bener apa mboten omongan. Ya ngono. Nek mangke nyoto-nyoto bener sing kewajiban nyolong pusaka ibu dalem. Ngono. Iya. Hai. Kemako ana ing dalem kaputren Kanjeng Ibu Kenumang. Dak suwun rawuh ana ing kapan kene. Rawuh atimbalan kula. Ana wigati apa nganti ngrawuhke marang pun ibu wis sabejagung marang kadang-kadang Sudatu dalah Pragala dalah pamanmu Palutru. Kanjeng estunipun Kanjeng Ibu rawuhke ing sanggar pamujan namung kula kepengin pirsa sedanipun Kanjeng Rama Kenaro. Pangeran Tojoyo. Yo kini sira matur sing kaya mangkono, Nger. Ten dalem sewu. Durung titiwancinipun ibu buka lakon. Sampun ing wekdal sakmenika sampun titiwah yane wangsa menawi kula Tohjaya mangertosi lembaranipun sejarah ing Singasari. Banjur sapa sing meneh ngerti marang siramu, Nger Tojoyo? Namung kula yen pirsa dumateng ibu. Leres napa mboten sedane Kanjeng Rama Kenaro ingkang nyedani Kang Mas Ansopati. Pangeran Tojoyo. Yo kini kowe ngerti ang cikal lakon perkara kuwi, Nger. Sapa sing buka lakon iki, Nger? Ingkang buka lelampahan menika Demang Walutru. Palutru. Palutru. Ning kene iki wong abdi, wong gedibal. Bukan sama aku tak pajak ki sepadangmu. Kowe kuwi abdi ku gedibal, Putru Palutru. Lah kok pati-patine kowe? Maksamu. Aku tak ada sepadangmu. Apa? Menapa kecot? Maksamu. Ger. Sing salah iluni. Nah, aku begitu kok serot. Kowe kok wani buka lelakon sejarah iki, ha? Kok wani-wanine kowe tuwaluku marang putraku? Nuwun sewu, Dik. Iki dapo apa? Ger. Kowe iku kok diajak sangsane. Doro Putri, Aku sing nyawab cewek-cewek gitu dia. matur sedaya. Nggih, Dora Putri. Ngeten Dora Putri. Kula badhe nyuwun priksa. Wonten tetembungan anak polah. Bapak keprajan. Nah. Menane aja. Ingat putra polah. Wong tuwa kudu keprajan. Mergo sampun dewasa. Jeneng anak lanang wajib mikul dhuwur mendem jero lan wong tuane. Cetha menawi Sang Prabu Kenaro dipun renah asane. Menaka cekap nutup netra bondo asta. Lho. Lah kula dipojokke jenenge tanggung jawab. Nggih tetep kula matur apa wonten iki. Langkung prayogi panjenengan prasojo mawon denayi. Pesakaken ingkang putra. Wis titiwancini. Ya. Ampun duka kalih Demang Walutru. Yo kini Menapa kaya saestu mangkono. menawi Kanjeng Rama Kenaro ingkang nyedani
Kanjeng Wenung kepriye? menawi sampun cetha Kangmas Anusapati ingkang mejahi Kanjeng Rama ten Arok ing wekdal sakmenika kula kepen malesake patine Kanjeng Rama ten Arok. Nggih. Yen to kowe maleske patine wong tuamu ya Sudarmamu kang Mas kabudelan. Banjur tok nggo kekuatan apa to, nggih? Aturing walu Kangmas Anusapati Sekti Mahambara kedunungan pusaka Kiai Margapati. Mergo dijantuk marang dewane ya pibusakane marga. Kami namung kula nyuwun dhumateng Ibu. Nyuwun sing kepiye? Sabyantune kalih Toh Jaya kula nyuwun dipun cidra Margapati Ibu. Ibu kudu nyidra pusaka Margapati. Yo kene kudu ibu nggih. Dirayu. Jaya. Nun sewu, niki perkara gampang ampun dingel-ngel. Yo gini kaya ngono, Pak. Pun wancine Jemberan Toh Jaya Wudi Tuwuh Sudarma. Nun sewu. Sedaya menika kedah ginakaken duracara lan weweka. Cok, Menawi denayu sampun wonten kesagahan. Saniki monggo sami tata-tata. Caranipun andum damel bagi gawean. Lho, supaya semakin nah, sopan. gambil mejahi Sang Prabu Toh Anusapati. Carane piye wae? Carane panjenengan sowan kersane Sang Prabu Anusapati. Dipun remuk kelangenanipun menapa? Dijak miyos saking Kedaton Singosari. Mengene pun medal saking Kedaton, gitu. Prajurite sing nderekna mung sithik. Gampil anggenipun mejahi Anusapati. Cok, Monggo mateni kudu nganggo keris Margapati. Menika kewajibanipun ing Ibu. Panjenengan kejam manjing dusta wonten ing Gedung Pusaka Singosari. Nyidra Kiai Gandhi. Lah carane amprih boten kawis tinggal. Menika tugasipun jeng pangeran kekalih. Pangeran Sudatu, pangeran Regula. Damel geger sak jawinipun kraton. Gawe pangobaran. Ngalihake para prajurit Singosari. Nek prajurit do metu saka ing kraton Singosari, Gedung Pusaka Komplang, denayu manjing mendhet gampil pasrahke Jemberan Toh Jaya blus aja. Iwon. yen ngono cocok kanggo banget apa kang dadi aturmu Pak. Kados ngaten. Lho, Pangeran pramila Ibu, monggo andem damel ngrebake negari Singasari Kang Mas Anusapati kedah pecah. Cocok. Mergo sing gawe Singosari Rama dalem niku kedah panjenengan niku dados ratu wonten sira. Mboten. Nggih. Pun kula badhe sowan kasanipun Kang Mas Anusapati. kaya mangkono. Sampun. Ibu bakal budidaya yen kaya mangkono sarujuk marang sliramu. Ngoten Ibu. Monggo. Monggo. Sewa-sewa adu